9:30 iki aku mau nembe tangi cah soalnya kayak jare nek pabrik kayak nek pemadaman listrik dadi praina iki saya rembes-rembes gini iki terus tak legake gawe video. Lanjut iki aku mau baraup terus arepe OTW tuku sego kayak iki dilelah ya lesu cah tangi turu. Nah iki sekalian delok-delok janganan mbok menawa enek sik marai kecantol ta janganane. Nah tibake iki nek kene jarene jangan genjer peh masuk tenan aku ya suwi gak mangan jangan genjer lagi ya seneng to cah. Langsire tuku iki terus sekalian iki tuku es kopi ben sip tadi madang warak ngombene es kopi masuk tekan ngomah lah iki langsung arepe tak gorengke andok dadar tadi lombok brambang bawah tak kayak uyah sithik ngene iki terus tak ulek ngene iki sampai halus kayak engko kayak tak cemplungke ndek ndoge ngene iki terus di udek sampai roto karo sekalian kayak masaku sithik. Nah rampung langsung mari tak goreng ngene iki. Caca sapa sih urung sarapan ndek kene ayo sarapan dhisik. Nah iki karo genjare mau kae terus sampai ndok dadar goreng piu wenu tenan. Ayo cah mangan cah soalnya gak sak sibuk-sibuke sopo ayo utamake sarapan soalnya sarapan ini penting aja sampai awakmu ora sarapan soalnya golek emah malah obatnya larang mangani obat lah mending gawe sarapan ini iki gak sarapan ini penting tenan to cah to gawe beraktivitas walaupun awak dhewe tangi awan ro ngopo-ngopo ya wis kudu sarapan lek ora sarapan malah gledak semaput ngono mah repoti tanggane. Ayo cah sarapan sik.